kue rasi kapan kok. Halo, Jolih Alam Muhammad, saya tuan kamu. Lah umpama takziah, ganjarannya dengannya saiki, ada kok kayak nang ngendi. Orang kuat, Pak, ada kok deket nang ngendi. Pak, gunungnya bojo nih rajo urusi kok arep ngurusi gunung ayam mono lu wong sing tak jaluki kotang lek kotang sing biyen nang ndi lu kok dedel dhewe kok tekone Bolehlah Muhammad ora muat lek koyo ngene iki dikekne teng alam donya sing bejo mbah Mudin mudine teko mudi mbah Mudin oh kok lek gunung ya dak dan Tuhan tahu, Mbah Mudin setiap anak uang meninggal mesti tekan kubur lelak sedina sing mati siji Mbah Mudin oleh gunung emas lo kok loro lelak sing mati loro oleh gunung lelak sing mati papat oleh gunung eh Ben, arwah deket nang di Den gak mesti Mudin tekan kubur ora enak kok Mudin tekan perapatan kok mbon gula budi beri mawon dengan budal dewe itu mau kuburan wih Mudin orang dia bengkok ya Mudin halo orang kuat mulak mau niku benjeng itu aja khawatir jenengan lek orang duwe Mas Picis Raja Brana enek wong mati sergepo takziah gunungmu besok kan songko mas pisan Sholih Alam Muhammad niku siji loro enek ganjaran lek dibekek teng alam donya ya ora kuat meneh apa wong lanang wedok padu enten wong roga wong ya teko nganti oke jembape apa juk mburi dhewe sing remeng-remeng kae oh ireng sing ireng akeh sing lanang kopi ae apa ya ireng neh halo enek wong lanang enek wong wedok rumah tangga padu Sholih Alam Muhammad sing wedok lilih dhisik mboten keren-kerenan lilih dhisik Pak aku sing luput sadar dhisik dan sing wedok sadar dhisik iki salahku asline Mas Pak sing salah tenan aku kowe iki wong ahli wong ngrokeh ora kaya kowe Pak tenan Pak sampeyan iki nganggo apa-apa pantes rumah sakit apa meneh kelambi sing kok nggo ya Allah Pak wong rokeh asline ora kaya kowe sampean wis ganteng jadi cekek-cekek kelambine apa-apa ya cocok ya Allah Pak jenengan iki yo luwuman apian sabar iki kur aku sing salah tompo sepurane sing akeh sampean wis tau Bu ngoten iki Bu jajal kok ya bojone jenengan kok jenengan lem ngoten iki langsung mlayu teng jeding nyapa anyar-anyar ojo kok dipai doae ya apa Pak ambuk pekuk mbakur tok kanggo apa iso ora patut adus ora adus rupamu ya padha ae wong lanang di ngonokne nuwun sewu ya mendelik wayah bodho arep salat id sing wedok omong ndang ke adus mesti bojomu nyauri lah adus ora adus ya padha ae lho tembung niki nggawa lakon sak teruse Bu lek jenengan sadar dhisik terus iso ngleleh ne atine wong lanang aku sing luput sing lanang terus ngomong ne padha kok terus ngoten tangane sing wedok sing ngrangkul sing lanang gulune dicekel mboten ditekel kok nggih gulune dicekel dirangkul mesti ya Allah Bu terus jenengan gelem ngambung dhisik bojone cekal di pepet ya halo ya Allah ayu mamro'atin kobalat zaujaha bibi binafsiha faka'an nama kuro'atil kur'an isnatai asroh enek uang wedok lilih disek gelem lambung bojone saambungan oleh ganjaran kaya ngatamne Quran ping 12.